Hari ini Ma'rif keluwen. Saya tuh gak iwang gere kok jam isu sampai sore gak mangan to Ma'rif aneh. Alah wong mana rumah sakit iki wong kok enak to. Lekane warung ngono. Ture ngono. Wong sakit nang jero. Gak aku nang jaba. Ya mak kono mak. Aku nek ngomong. Kalau madang. Aduh. Jangan apa ini? Sambal goreng kentang, tapi enak mama bisa masak. Mana itu? Wah, temadang, cara temadang aku madang. Nyata si coplok kak. Keibak piring ngono luwe. Ma'rif kok ora luwe to. Wong ki nggone wong loro e bagian loro kok penjuru. Padha mbak aku nunggani Ma'rif. Wes iki ora iso turu ora mangan. Iso mangan bar entuk hasilnya. Putri, arti dipretane terus komunikasi. Aku bener rasa turu. Awan kaya piye ngono. Mangan-mangan ki kaya rasa enak. Terus aku sedina madang ping 3 iki. Ayo mek pisan. Ke kaya rasa. Ke operasi panggane kene. Ndas mumet ngono. Kaya sakit duwe masuk operasi. Makane wong ndak keterak. Makane wong tunggu kok duwe. Plek keterak kuwi lek ora duwe terus sapa? Wong sapa dhewe iki. Wong iki pikirane ra padha. Wong urip gandengane yo musibah ngono kuwi dhewe entuk musibah ora ndek dhuwit. Makane nek duwe iki yang aku ditabung Ma'rif timbang ngepiki omah sing yo gak apa-apa ngepiki tapi Yo lek dhuwit sawet ora. Nganu ngono. Ya yo ngono. Kek wong lek ngepiki omah terus dhuwit entek. Lah terus lek jenenge wong urip gandengane apa? Ya terus karena cek mati. Nenek tetap. Penak sing mati, sing waras lek ora ndek apa-apa ya gulung kono. Golek kecilik-cilik. Kaya aku ngelak ngerti kok ngupain sapi di lorong di kurso dibayar. Lek ukan. Gel-gel. Kamu dong. Kamu dong. Pokoknya awak sih kuat yo terang yo. Lah awak ra kuat ki berarti surasa nang gawe yo ora kuat tak sendiri. Lek sik kuat yo sik panggamu yo. Iya lek loro terus moro dhewe pati pek ngono lek terus ora. Kek ra duwe wong rep bingung. Sing jaluk yo lek dipulung tapi yo jalan. Ngono ae kok. Itu kalau orang tunggu ya deh. Apa? Itu. Utuk bukan. Dipertumbuhkan. Ya aku sorte kan ya. Dirai tak ngerai nak rano nang sok kan wong aku ngono iman-iman nek kuat dipondang-pondang aku. Wah, kita sudah selesai makan ini tadi. Sambal goreng. Segone cek utuh. Temu aku nggak to, Mak? Oh. Kerupuk. Ngecar nganu akeh kok tunggal koncone, ucar pawon. Jangan nek waras jenenge tompo bangane. Wang mang. Ya apa tuh? Susi lagi karo mak kon ngetan kon ning pasar, harus lautan kuwi aku dhewe iki yo ora ro. Sik ditupakno apa? Ku ngomong terima. Jadi aku yo ora ro. Aku ngetas balik tok terus rene iki mang. Kan isuk. Yo kuwi mah ngomong mboke Rina tiba ya kan. Luna. Aduh, tuh kabeh. Kilo arep ra. Yo, kali. Ini pisang dari
emaknya Edo. Wah, kowet gede kon sapa sing diwehi mengke? Iki bakul. Bakul. Ini bakpo mang nek tuku Mbak Yatin. Goreng enak. Heeh. Ada sini. Oh, dari mana iki? Kurang. Nih pisangnya. Ya gen ora. Kuwi dipangan ngono kuwi mung ora tak dimango. Mau telengo kan mangan nang legang. Ngalung. Ya kuwi mung tak Aku pakai tas balik iki. Maksudnya langsung gue balik. Oh, Sesuk. Sulit bebae ora yang kedua. Aku ki yo ora ngerti to. Ngalor iki makan dhisik, terus aku ki arep makan kita yo masak. Kurang lanjut kon nglelesi lomboke ini kangman kuwi lho. Ning arep nglelesi lombok iki tak Waduh, ora. Oh, sawah. Lah tuh, lalu nang nanti temboke. Itu tak isi lombok nang kono ora kudu tatapan. Nganu sapa jenenge? Ngene rapel, lha apa aku. Mboke iki sane cara jibuke wong ae. Nganu anak tuti lho sing barep lho sapa jenenge? Mboke, mboke Rina, Rina. Aku ngene apa? Aku yo ngono. Terlatak sama anakku. Rina ki lho jenenge tiba. Ngono arek kono ki lho tekan aku jenenge anak tuti sing barep lho jenenge sapa lek muni ngono. Wis budek wis ora. Jenenge ya Rina, nyapa aku yo ngono. Rina lho tiba, jenenge perlu kasih. Lah aku tasku tak geletan dak aku bablas ngene tutik kono, asidone tegas. Nggo pedan ndi Satriawi ya? Udah, Wis ding. udah, jadi perlu. Masa ada satriane tiga. Udah perlu. 6.000 apa piro? Dijole Jupiter. Kuwi dijopo kono karo to. Pegan. Awalnya dijole Vega, ya saiki tukune Jupiter ya apa? Nek Edo namu kena sapa dadi Ndo? Jadi ini bongkot gue. Ha, lah to. Demi kelistrikane to. Wah listrik turun. Aslinya kan sih kena pak. Wis dandani. Kena ini maksudnya kena orang-orang. Sapa dadi Bambang? Kuwi lho anak matune Yang anu lah. listrik. Yo sedhi to mestian. Bang iki dhek iki iso dandan enggak duwe alate, alate wis entek kabeh. Semua terus. Digawan bocah-bocah. Instrumen. Rene tote ngadem. Kamu kesini. Aduh. Jadi punya kancane. Iki mung iki habis ngene kono. Nah, kalau itu kan kesini. Gak boleh. Karena di depan aku sampai ini Nah, sing ijo ya nambah. Nemu Aslinya sama. Wis tukone anyar. Piro jedike ngene? Elak sudah kita biasa tak koyo. biro. 50. Lek gelempan Wis orsine ora 300. 100. Piro? 100. Ya ada ya 100 bedul. Anake Ramidi. Mamen lun. Ramidi. Mantu lami sing tarung-ulang lho. Cah cilik kuwi. Masa pinter kuwi. Ya wong pinter kok iso. Nambani mek apa nambani mek iki nambani mek iki kuat barang lho. Lah ya bocah cilik kaya potong gitu. Entah kok plong. Oh. Maksudnya iki Lha kuwi kerjane ning ndi kok ngelan? Yo biyen bengkel sudah tahu. di bengkel gini arif kono. Paling gitu. Oh, nyimpak wan barang kok. Aku ora tahu. Ngarepe Pak Har ke lho. Anu Pak Yan. Lho bisa urung rabi pegane ning bengkel kono, kembar kono. Sing dia no. Sekitare Entuke ning endi to? Cah kuwi. Oh, anak lambe di mau ning endi ya ora ro.